anak wedok Mbak. Anu Mas Nggih, terus menika ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang yo kepenak. Wajahe yo ayu, cantik. Disawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jadi ini kan arep tak entukno anakku. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Lanang Sini ya. Ada apa? Kamu perempuan apa laki-laki? Yo padha itu ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. Oh, iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah, percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Gombal, Dok. Gombal. Lembang kaya nikan iki lho. Lah iya, aku mau krungu suarane sampean iki jane suarane sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa yo Termasuk kriteria bikin sinden kene. Masa ngono tok. duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to. Demit kene Sementing anyang ngono lho, Mas. penting-pentingnya. Nyanyine sing bener. Lah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal Senam ngono gitu. ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter. Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Ya bener, ya kan ya. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. Lho ora nek ngono kok ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kok ya ning kan. Ning kan. De de. He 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 he. Sampai kan. Penak lho bisa iki. Tanya itu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya iki. Ini Pak. Kira bener. Sampai. Dua sampai dua. Tiga dua. Lah, nikan ya, ngolor. Pancen kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Loh kok Bu Kesi yo bengak-bengok iki senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan ya senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya. 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kuwi ganti liti. 3 2 1. Nyakal malah kaya wis diri. Kowe goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapuk. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho sok pinter. Sing kaya biasane Enggak lho, Pak. diperhatikan nih. Sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, Dron. 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh, ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasni Muni kok. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. nadanya Aku coba pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak lho. Lumayan kan. Masa ngono wis apik, Mas. Ya apik, ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lunggone pojok kono, Mas. Iso iso. Tenan. Iso. pegawai kontrak kowe. Tak daftar, Mas. Iso. Pengerti aku Iki tidak. lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek ndang tak tuk, tak tuk.
Kowe iso tenan to? Aku nek mlaku ora iso, Mas. Ora saking dangdut. Gak usah. Ya, Sing ya. lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Kita ke nadane iki. Kowe ki iso apa ora? Kowe ki iso nyanyi apa ora to? Kowe lha ora iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe seni kelas iki lebih Ayo. ya. Ini ya, ya 3 2 1 ya. Oke oke. Nah, koyo kene, kayak kendang Mas. 3 2 1. Enak koyo kene, bener. Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden ki apa ya iso? Iso. Percaya to. Kowe ki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngeremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinan bareng. Cek sik. Ya. Ya. Sama no. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Aja nek iki yoga ki lho iso. Yo kok yo iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa, Mas? kabeh. Nah, kulino. Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3, saya kok 3 2 1. Bisa bergomes ta yo kancane kuwi kita. Kae kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora. Enake koyo ngene lho. Enake koyo Sinden wis. Kari kowe Yoga lho. wis. Ah. Dalange urung mbok Iso, jajal. iso. Iki kene iki ra ada sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan iki wis iso Pak. Kowe khusus dalang iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol kok. Iki ditantang karo batang Cakak lho. Niken lho. Lah yo. Ayo pas ora iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, Keturunan diceki kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso. Lho lagi mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo iso. Rotok cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet. Ayo. Sini 3 2 1. Kentang. Iya lho, bener. 3 2 1. Lumayan. Tak tek. Ya oke. Penak tadi. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. Vibrani. Enak. Vibrani juga sudah enak. Jadi tinggi rendah Tapi kok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak enak.
Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijak omong niken. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijak omong niken ya Ayo sing niken iki lho. Itu kan menjuri to namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Kalah. kowe iki yo. Kabeh foto karo bukesi. Nembang apa, Dok? Lestari ya. Oh, Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase Pak Gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke ngono iki kan nggih limbukan iki kudu Pujaningsih, Lestari dan lain sebagainya. Nggih, nggih. Apa iso Lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Kuwi mijil ya nyuk. Mijil arep budal. Katon iki lho. Sang Aku marai Wawur. lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. apa makili dalang? Mangga Lestari, Niken Salindri. Yo. Nggih. Semarang kabagian banget manis Oh. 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 Sang Dewi katon wong-wongi wong tebar wong semi karo wangi kembali dasar bulani dari ada kesan pewarna Pujaningsih nggih. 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 Lah niku paling kathah paling mundutan Oh dereng. Dereng garap. Dereng. Wah, urung. Selendang biru. Lidang biru. Lidang biru Lidang sampun. biru. Lidang biru sampun nggih. Lah nggih. Apa? Lah nggih, lidang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Ya sangat dipunaturaken Esok. selendang Haluan iki, biru. Sok. Yo. Paling kathah selendang biru. Ayo. Yen kowe
Nadyan to mung gamelan nyel cak percil nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak? Tambah ranca, ya Nom. Nggih. Kula damel niki sakniki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Bakul es. Dikongkon dar. Nyapa dar gombe to ngakon. Tung-tung. Dodol apa to kuwi jane? Betul sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah ambrek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika nggih katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Alah. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno weteng. Nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk nikene nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilik. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir. Intir mlir. Kowe aja omong dek ini luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Somong. Kitir sumilir menika Kitir karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Nggih, saking nggih. Kediri. Nah, nggih. Diri niku. Intir mlir. Iki lek Kitir Sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek Oh iki. nggih kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Bisa nonton. Lah lak YouTube sing 3 dino. Oh iya. Ora ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tibae. Oh, ning TikTok. Hai TikTok. Hai Mbak Niken nyanyi lagu Aja Intir ngomong. Sumilir. Kitir sumilir. Ayo. Oh guys ngomong R. Lambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Kembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Ini yo senenganku kecilik. Adane sampeyan nduk. Panek nanti aku. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lho nadane sampeyan nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Awamu. Masa yo ra iso. Iki lho penak lho. Anganku. Kung Eh. anganku. Ayo. Kok elek to suarane sing. Biar aksa dadi. Kupingnya Ikan. Ya. Maka kanca-kanca Kitir Sumilir. Yuk. Tuh Mas, kendangane enak Mas. Asik asik. Asik-asik. Bersama Awas, hei, Niken saling trio. Kita goyang lagi bro. Nyala bambu. Madangkara menyala. Bukan kaleng-kaleng. Anganku ngambaran nambet mega ngetang lintas saguna padang rambut sekar mekaring ngerak kang jengkar ngelak kang tanpa upama nunggu dumeti sing tirta kang genalasi wong kalong sadaya hey